Bismillahirrahmanirrahim. Wa amaman kanapun tapi wong khofat kan enteng mawazinu apa pira-pira timbangane man bi an rajahat kelawan yen ngungkuli sayyi'atuhu apa pira-pira anane man ala hasanatihi ing atase pira-pira kebagusane yaman fa umuhu mongko utawi panggonane yaman fa maskanuhu mongko utawi panggonane yaman iku hawiyatun neraka hawiyah wa ma adraka utawi apa iku merohake ya ma ing sira mahiyah iku apa utawi ya hawiyah ai mahawiyatun tegese iku apa utawi hawiyah iya utawi hawiyah iku narun geni hamiyatun kang panas sadidatun tegese kang banget al hararati panase genine iku mau.